Ki udan-udan gini ki penake mangan apa, Bu? Oh, mangan apa ya? Ibu, Pak. Pak, nemu dompet, Pak. Pak, itu dompet ya, Pak? Ya, ngendi Bu, Mang, Bu? Itu sering kemana tak sadok delalah. Dompet sapa, Bu? Bu, dompet sapa? Nek duit ora kuwi. Yo, nek, Pak. Coba, Bu. Coba, Bu. Wih, 400, Pak. Ya. Siko Ibu duitnya, Bu. Duitnya Bu juga, Bu. Oh, jauh. Ini alamat iki lho, nek jenenge iki lho. Bukan duit apa? Oh, oke. Oh iya, Ibu. Iya. Balekno aja, Bu ya. Iya, dibalekne. Ya sing ngono-ngono balekno, Bu. Iya, ayo. Ya, ayo. dibalekne sik. Balik sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Isi, Bu. Boleh masuk? Oh, monggo, Mbak. Nggih. Enten apa niki? Anu lho, Bu. Ah, Mbak ya, semuanya. Apa jenenge? Aku mang sampean apa rumangsa kelangan dompet? Nggih, kula kat ngisuk ning goleki. Muter-muter tak dalah-dalah omahke ora enek ngoten le. Oh, ngono. Lha dompete warnane napa? Warnane niku abu-abu. Oh, nggih. Aku ki mang pas mlaku, Mbak, karo bojo kula. Nggih. Lah nemu dompet. Alhamdulillah, dompet ketemu tenan. Tenan iki teh sampean. Tenan iki. Yo matur nuwun nggih, Bu. Lho. Datang pundi niki duite ta mboten enten to, Mbak? Lah tuku Mbak, aku yang nemu dompet iki mang jan tak delok alamate mriki, dadine ya tak kekno sampean iki mang. Oh, ya ampun, Mbak, mboten napa-napa sementing dompet ketemu, tapi muga-muga sing iki duitku ki engko tak dongakne muga-muga kepesing sedinoan. Amin. A few moments later. Pak, Kenapa, Bu? sarang ketemu gue, Pak. Lah, kowe emang mangan apa? Bu, Pak makan apa? Seneng ini saya Pak, Bu. Duh, kena. Pendek-pendek sampean. Jangan-jangan iki mang goro-goro. Wes, kene Bu, undang cepet kene. Kamu ngomong apa yo? Ngomong apa, Pak? Aku sali, Pak. Alah dalah. Iki kemarin kena dongane jaremu duit emang arep mbok ulungne wonge tapi malah mbok kantongi. Kamu ndongakne apa? Amin, Pak. Alah, ya kowe dhewe kena. Iya, Pak. Ya wis, dongane sedina ya mencret-mencret sedina.